ora mentolo Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cecak jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Kowe lek apa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek apa ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene nang omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyo karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda Pak? Ora. Apa jenenge Duda Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok tak takok kowe ora. Golek ki rondo Pak. Moh. Kok Duda Manangunung golek ki rondo engko mboro aku. Wis. Bares. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ana pancen kowe nganggo tumbal Semar tukunen kowe ceces meneng wae Pak nek payu larang kake Pak. Iki bakale dadine apik. Kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik. Papan sing apik Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Dereng ngantos paripun sampe Bawacana. Kasaru ingkang prapta wonten ing Karang Kadempel nenggih lancur Pandhawa. Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrajeg tanpa harapan karo kaget kang samya mulat. Adal. Gawe kaget. Ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih. Ya kek kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tibus padha-padha pamujiku katur ya kek. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Yo Kiai Semar Slamet Prabaku, aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawayadat. Kula niki mung batur, kula niki mung Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengko kula kuwalak. Ora Kiai. Sembahku tanpa nono. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Yo Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur yo Kiai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong. Ndaramu padha rawuh. Ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa reng. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Gareng pangestuku tampanana. Nun nggih. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Ya Nala Gareng tak tampa
pangestuku Tampanono. Nun nggih. Ayo Truk, urut. Ya. Ndara Antasena bekti kula. Ya Truk tak tampa. Pangestuku ya Truk nggih. Ndara Garukaca bekti kula. Ya Truk tak tampa pangestuku Tampanono. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Truk tak tampa pangestuku Tampanono. Nggih. Ya Gong. Sing arep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konjong nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah. Katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh. Iya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya. Bekti kula nggih, Den. Iya, Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mrindadosaken jimat paripe. Para do bindeng kowe. Pilek kowe. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Iya, Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula mindu. Mundi? Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa, Den? Antarja kuwi ora apal rondarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau nggawe apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing duwe kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den matur nuwun. Dene sampeyan nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa. Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempiak kurang sagak, kakean gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang suh mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana probaya. Lho. Ora nggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sikik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lapa dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya?
Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Kula awak dhewe kudu wani gandani Karang Kadompel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya, ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku sagu kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryamu, Kyai Semar. Dereng ngantos paripurna Mbawacana. Kasaro praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ing dumraja tanpa larapan. Kyai Semar, aku sing prapta Kakang Semar uga kaget. Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ing sambi kula praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa buti kula kunjung nggih, Den. Yo, Bagong. Ndak tampa pangseku taman ngono, Bagong. Ini sangat ngono iki. Melu cepet iki lho. Aku oleh omong cepet banget ya. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiang Agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kroyo-royo rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingin esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana Winasiswa Sugata miyang kula nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku suwijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk itu mau ana Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semono wancing ingkang tak antokake, aku nglakoni prihatin kanthi srana sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita nglawan Baladewa.
supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura ngene Ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pingget ing ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara ati aku tak matur marang Sane Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika mboten napa-napa. Wanter dawuhing dhewe ing tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek men diboyong kowe kula purun mawon, terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cetane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar, kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan boten mentala, sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya boten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar, putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora sak omong kowe. Ki nek ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura, arep tanggo tambal. Sok kupinge apa Gong? Tambal, tumbal, tumbal apa tambal? Tumbal apa tambul? Tumbal,
saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ra digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek barang digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar ra digawe ning negara Mandura nggo tumbal kowe lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cecak jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki wetengene nang omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayang Taka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda Pak? Ora. Lah kok jenenge Duda Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok dak takok ora. Goleki rondo Pak. Moh. Kok Duda Manangunung goleki rondo engko nggoro aku. Wis. Bares. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ra weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Ana pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Ceces. Meneng wae Pak nek payu larang kake Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke ora apa mati kowe malah bener lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Waduh. Idone Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampul Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jubruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek mentamake Gunung Jubruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jubruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jubruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa wis ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya yo. Iya ya. Lah entuk nanti kok oh gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak cuk ngono mesti guru-guru ngiwonengen. Syukur manggo rawe. Nan ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulang ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dene Baladewa. Woi, brengal, ana nang channel setel. Wani
swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyebalekke ora. Wong ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene adu semangati ngene iki. Lho sindane wis do grudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono bae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja angel lho Pras kok manci ngono. Kok nang yo saka kono wae. Dikai godhong medhun ora. Ngono. Iki malah werna-werna. Kok iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku ngelucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja nglakon dosa apa kira-kira. Yen kowe ikhlas, mapano dina iki tak boyong Semar Badraya. Monggo ndara kula kantun derek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamondo Kyai Semar Badraya nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasir lan kadidayani nangtung bebasan Dewa Ngejawanta. Dupiar Sanggrayang Lurah Semar Badraya kena dayani Lurah Semar Badraya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan nggih lumayet nenggih Sang Jaramaya. Ngomong saking mempeng kowe. Lah cengele Semar kaya ora buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aja Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Ganggu karang kadempel. Iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadyabalane pun ngramyang teng Karang Kadempel kuwi lha lah terus sampeyan pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadyabalaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati.
kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jin setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga diri. Nala Gareng mubenga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak, nggih pangesaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jak itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak, wah jan. Ayo gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti gel. Aku kuwi isane ming pangkur. Aku isane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grumbyang-grumbyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning Paranggilan. Kula Semar sumlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Oh, tobat. Jaramaya wonten dawuh Pandya Betari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabul kausanane nggonmu Sesinglonata Mandura. Ing wiganti bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Natanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas inggih tumama wonten rangganipun ingkang putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Tobat. Yen ngono wis pun Semar ngerti ento para baju barang wis mapan ning Karang Kadempel. Sampun. Jernyatanipun kula sampun waloka kaliyan Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Betari Durga sampun beto wadya bala ngrambyang wonten ing Karang Kadempel. Tobat. Yen ta pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Ladala Ibu wonten menapa ngawi sangganing para perkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangganing para jin setan priprayangan. Wadya bala dandang mangone. Kula wonten dawuh. Persan dadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis kadenangan Jaramaya ngrenak utus kaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinempune nadyan Sesinglonata Mandura ewa dene mesa kadenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapan ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalih. Wong apik gawe nolok.
Wong sing wis ala jumprungna nang juranging kasangsaran. Lha iki ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya kula dipun paringaken bidal mangkat dina iki. Ora salah diganti ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Iki ngestake kanca mangkat kanca budal. Sopo iki? Takon karo aku satru ngrandu Gumbala, Bambang Antasena. Ya dasar Kumarajoto. Sing beli sapa? Bambang Petruk Kantong Bolong. Sing beli dhewe sapa? Omone Bambang Janturan wis ora ono lho kok ngajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok nganggo Bambang kabeh iki yo men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, ini nganggo Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi tekake Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku iki bebas kok nyambut gawe. Oh iya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkauna kuandane Antasena lho. Kowe dadi palanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing pantimu Singalena prapteng lalis.
dadi saka pirang-pirang perjineman yono, jin yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kabu. Datang prayitna nata pringgondani Prabu Anung Gatotkaca. Sinusupan balaning Betari Durga. Mila katingal abrit bergatak pasuryane. Nalika semanten datan tali wara anyan, ndak Ora Petruk linarak wani kaget Lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Gatotkaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sing kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Gatotkaca aja. Kae yo Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye-piye? Manut aku doyak kok doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Gatotkaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae. Cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jolomrata Jolomrata? Iban yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsung aku kare. Macak pancak pundakmu jebol siramu. Aduh kok Ren modar aku dadi colke ampun kaya ngeten iki Dara. Sampeyan kenging napa go? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brahim Durga iki ora mung agalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cecok. Ora gitu kok cecok. Gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho rasa dadak. Iki Kakang Gatotkaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Betari Durga. Oh, niki pun sadar to, Rek? Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati, Rek.
dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Supan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Supan kok jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari kok. Tak kira nek isih Kang Supan. Iki bebayani lho terus nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti ku demit ora do diusir, karang kademur ora tentrem. Saniki, nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo gaya, yo. Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Truk? Ndara Antasena bisa nyingkirke Wadyabala Dandang Mangore sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Supan, Bagong ya Kang Supan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggere jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana makat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ya Kang yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Kang. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene seno. Iya to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh neone Yuwana, terus neone slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke awake dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapak. Ayo Kang aku wis entuk siji. Yuwana. Jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modal. Apa sak? Tak cokot to, Reng? Heeh. Ketegelen.
kok ndiase ora. Pancak pundake jebol mulane. Aku kan njaluk Semar liyane kangelan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane. Teguh Yuwono. Oh Bapak. Sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Waliyane, Pak. Liyane Teguh Yuwono angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, cinciripit kula batu kecepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciripit gula batu kecepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Ngene. Kowe mau jaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciripit. Ha iya. Piye balen-balen. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Nggo meriem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri itu. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Aduh. Wah dengkule. Anak-anakane pancen senengane do. Kon gresiki demit kok malah udus. Iman lahir batin suci. Ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis meneng. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku bisa. Ya nek ora wong tuwa tak keplandase. Wong gayane ngliwat kok karo jangan iki jawe nil. Wagu ora. Turko. Kula wonten dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang. Dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sejinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah Pun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok bali nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar.
ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat ning kowe ora ngerti malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak gedhihe ora seger tumraping para berkasaan golek pangan sing apik-apik aja ndudul kampurkaning Semar nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sawadya balamu nyuwun pamit Kyai Semar Antasena ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nawa Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glugong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngono iki, Truk. Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru adikku si Manik Maya nek karang kadempel butuh winih ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu diponirmala munggah njaluka Bathara Guru nek Bathara Guru ra entuk omong nek sik dawuh Semar aku ki kakangne Bathara Guru aku ki Sanghyang Ismaya kae Manik Maya Teja Maya ki toga kae. Nah aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ora menehake piye ayo. Sakaremu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane sang Bojogati suluk ya ngawur Bagong ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana engko ming mangelingono ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres ya iya pun ngoten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu pengestu ya sing ati-ati Truk aku arep gleleng Truk ya munggah kayangan aku ngerti dalane apa? Ora. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modan. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Wis sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih jambu diponirmala karo winih pelem pertangga jiwa. Alah mung diganti winih kayangan. Siap. Nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho kok ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Iya sing ati-ati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarmu arep piye-piye sakarmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Tru? Ya, wis tak sangoni Pujo Basuki. Basuki ka dipira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gak wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki?
ngarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan kira ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Kaneka Putra banteng wareng adik Kakang Narada kunapi king menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ingkang mekaten banteng wareng menika tegesipun sapi dados atur kula menika punapi ngaten lho Di mekaten Kakang inggih sarawujeng ngandika Kakang Kaneka Putra wonten ing Balimarti Kundha Manik sami katuran karaharjan Kakang inggih tansah pinanganing kawidatan ing sampi kala sawanipun ingkang Kakang Sidik pangdal-dal tansah manggih yuwana niskala namung paring kula ngaturaken pudhi astawanipun ingkang Raka Kunjung ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang mboten langkung kasekicak langgen jengan dika lenggah inggih sampun boten kirang prayogi Indra wonten timbalan prayoga nunggulira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra Ibu ulun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Iwang Adi Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang putra kunjuk iya Bathara Indra luntumpa karo bombong tias ulun ora liwat pangestu luntum merapo marang jeneng para kula Bathara Indra kula pendinggo jimat paripe dayaning kasantosan Kakang Resi menapa to darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Awiyat akarya goreh rongahing para Jawata miwah para widodara-widodari menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang perkencang laru dayang pak pong bobolong kali codhe sapa sing gawe kekilapan menapa Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dhateng Raka ing Sidik pangdal-dal sampun maneka wujudipun titah swantah najan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing panguwas paduka Kakang Resi punapi kula menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Narada menika kamituaning kayuwangan kula boten wantun nglangkungi dhateng wasisaning pujangga ing kayuwangan kala iki menawi paduka Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh ing mekaten ingkang Raka nedya munjuk atur mugi pareng Mbak Barono dhateng rayipun Manik Maya Kakang gara-gara ing dumadi wonten ing kayangan menika estunipun sakawit kula sampun nilingaken paningal ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa to sababipun dene wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing Awiyat menawi wonten lemah sangar kayu waeng nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu waeng menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundul wonten ing Awiyat menika ugi boten wonten menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatriyanipun tumuli madhep Brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung menawi wonten satunggiling titah ingkang wantun mungkuli dhateng panguwasipun para Jawata menika ugi boten wonten mekaten Kakang inggih mila ingkang sang menika ing Raka Sidik pangdal-dal kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa bentar ing kados mekaten menika malah ingkang Raka nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi menapa to sababipun gara-gara kayangan menika kala wau Di Kakang Narada Bloko Suta nadyan ingkang rayipun Manik Maya boten mangertosi gara-gara menika dumados saking menapa lan jalaranipun menapa miwah tuk sumberipun saking pundi
Kula iki mboten mangertosi Kakang. Lengking saking menika dinten sak mangke nanging kula pitados sak mangke Gusti tartemtu badhe paring pitedah sinten ingkang damel gara-gara ingkang ngantos semundul wonten ing ngawiyat menika kala wau. Kakang Rada gumarenggeng pirembaganipun teka wonten tamu jangkara ingkang minggah wonten ing kayiwangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes menika rak majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil nggih menika pun Bagong. Dalah. Ing atase derajate ngaceplik wae nek munggah ning kayangan iki wigatine apa? Dalah. Kakang Rada lenggahing langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong. Kula sumanggahaken di Ponokawan Bagong. Padha Rarja sak praptanira, Ponokawan Bagong. Nunamet pasang kaliman tabut lebina ila dina dumawahing tawang tuwang pukulun linepano ing tulak manuk kula ing ngabdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngenten. Menapa menika ingkang winastan kayangan Pukulun? Iya, iki kayangan Bagong. Aduh Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Pukulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nyuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang ning ndi? Lho, biasane guru ki ra mulang ning ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki ning jagat apa iki ning kayangan, Bagong? Oh, anggep mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati, Jati Murti ki asmaning Bathara Guru. Wah, lak pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur? Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kaliyan Bagong Kakang Rada. Nggih ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rada iki cerewet wae. Wus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Kuwi ku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge akeh kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sampeyan. Teko dengkulmu iki lho Bathara Rada. Wah, iki niku rada terkenal teng donya. Bathara Rada, ya Kanikarsi. Weh. Kanikarsi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jan jenenge pirang-pirang. Lah sing mingken piyambak niku iki putraning Wangwilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan. Lho. Sebabe apa? Kok ancek-ancek sapi?
Pukulun. Kula imune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, edan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru iki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalu Pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki wonten syarate jarene Bapak. Syarate opo? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. No betul Pukulun. Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Iwang Pikulun Manikmaya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beto teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, Pak nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora? Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasisa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriki. Kakang Rododos pundi? Monggo, Bagong nek nesu edan wis. Hasan semagakan monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Pukulun. Lawuh dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki. Kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Pukulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal krakel to. Terus pundi Pukulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku dadi kula nek dikongkon bapak niku kula ora wedi karo sapa-sapa. Kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-apa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Bagong, nun. Sing gedhe pangapura kita, winih perlem pertangga jiwa, winih jambu dipa nirmala kuwi mboyakena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kelawan Kakang Ismaya yen apa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelem pertangga jiwan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong. Kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayangan mundhak ulun iki ndawahake pidana kelawan jeneng kita para kawan Bagong. Jaja mungkap lir kinetap duka yaya sinipi netra kocak mundarandir cover dancer. Iki basa apa ta iki? Iki London
nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani gondeli wineh pelem gadung ora kaya. Anu wineh pelem pertangga jiwa kalau wineh jambu dipanirmala. Bagong iso nek kono suteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa jambu dipanirmala. Ming wineh lho pukulan ming rong wineh mawon kula betane wangsul sampean ampun pelik-pelik. Dadi dewa kok pelik. Ming dijaluki titahe kok ora entuk wong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rodo, "Ais monggo, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu aju tenan." Awis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muling nesu nganten iki kula nyemerangi lho kula. Tenan kula mboten baik-baik. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa jambu dipanewala wujude wineh, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane ati. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cecelok. Sampean mung dijaluki kakane kok ora entuk. Njur ngopo namung perkara jambu dipanewala pertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku lho. Kula ora trima nek carane ngoten iki. Bagong kita wani ngoman-oman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani ngoman-oman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku kawah Candra Dimuka? Ngerti ora kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ora sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nek Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mesti ora tayang. Ora kuwi pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilak dhateng pun Panakawan Bagong. Apa? Bathara Guru mlayu kok kowe malah nang kene? Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Ah terus Bathara Antrada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken dulu. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Ayo wis, ya kene. Kula niki kon piye? Aku digawe iso mabur. Kok anggere gelem iso mabur tak coblos dong petengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, gua anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kok. Ora bakal entek gase kuwi kadidayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambandir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Wus. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nurada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiat. Oh, siap.
Temene wong tuamu iki ya kebangetan kok Indra. Inggih, Bu Kulun. Lah ing atase Kakang Semar ki mung njaluk winih Pelempertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Lah ora dikeparengake mongko mung wujuding winih. Kayangan ayo pirang-pirang. Ah, lah mesti gawe dak ning pasulayan wis ben. Mbah, mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo Bu Kulun kula dherekaken. Kuwi cegatke Bathara Guru kuwi, Tru. Oh, ngilaheng. Mastu nama Sidam sekaring bawana langgeng. Oh, Nun, aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali ki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Bendoro kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagok, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk Pelempertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Nek ora gelem leren gak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka. Ayo aku ya wan. Modar tenan pecah sirahe mbok yakin wis lho. Yen ora mulih none bapak tak pasrahke bapak ya aja wani lho bapak apa piye Mas aku. Glimpangke meja Mas. Ora. Aku ana sing glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, ambil modar. Penyakit ratalan. Ya ora apa-apa dinggo gayang isi-isian ya terus aja. Men ora teko kekes banget. Bakal wis bali. Sampun, Pak. Ndi winine? Wine dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih Pelempertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Ndi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki Pelempertangga Jiwa Jambu Diponirmala sing wujud winih. Aku wis matur nek sing mbutuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak, apa kembang api. Gus, kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengetune bapak aku canggleleng ya, Pak.
Dadi timbani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur. Terus Bathara Guru tak uyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sih. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok glidike ra Jawa-Jawa. Bathara Antarada jaluk aji-aji. Kae ra kaya antil. Wah. Cah gleleng. Lah terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Lah terus Bathara Guru prapta nang negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara manging aku koyo Bathara Guru aku nesu. Ana ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wong dhewe engko wong tekan kene, Pak. Janaka iya Semar Ndara Werkudara ya kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten ngoyak sapa do rawani omong do wedi lho Bapak kula niku takon kok do meneng mawon do ngoyak sinten ngoyak Bagong terus anak kula iya ajeng dinapake gajul dasi kandhani ngeyel kon ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel jadi aku kene pasrah awak bandinge ambian lho kong sing wani omongan Ndara Werkudara kene nek wani lho ambane aku rono kadohan kowe rene wah ae menungsane arep apa rene kowe rene wah, wene kowe nek tandangi. Wah, Kang Mas sambung. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngono lho. Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi, Nasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manik Maya. Niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan medeni lho Tru bojone nesu ora wani nyebut nek nonton streaming mecucu